Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nomor piraku ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa man hasa qarhatan bidami faltaqamat fanasuhu syakkuha khatman kawasmatihi idza ta'ata biha. Warasu tairin ala khasil masajidi ma fil afi anhu khilafun man min masaqatihi. Warasu tairin utawi tembelekeng manuk ngala khasil masajidi ing atase lantene masjid atau kelasane masjid, karpete masjid. Maya sesuatu fil afi ing dalam pemaafan nganhu saking warasu toir iku khilafun khilaf min masakkoti saking masakot angele rasu toirin aili ajli masakkoti tegese karena areng angele apoteng rausu toirin masa setiap waktu kondi gebyuri terus lianahu karena teman rausu toirin iku kulama husila semangsane den basuh apa rausu toirin ada mongko kembali lagi apa rausu toirin ya nata ini mani dikebir kon metu ta ini mani ketiban nawan badan nai mani nang kono fataraku mongko membiarkan sapa ashab atau nas eng rausu tairin lil masakot kono masakot kaza kaya mengkono balike An-Nawawi fi majmu'ihi. Kaza kaya mengkono fil afwi ada pemaafan atau lil balik nama ring arepe niku fil afwi rasulullah nglakasil masajid ma fil afwi anhu. Yahya An-Nawawi kadalan iku kaya mengkono fil afi Yahya An-Nawawi utawi Imam Yahya An-Nawawi fi majmu'i ing dalam kitab Majmu'e An-Nawawi Yahya Nawawi fi babin najasatin dalam babeng bira-bira najis. Artine kapan masjid pating tletek ngeteng iki jarang manuk atau timur tengah niku manuk kathah banget. Darah karuan sampai lantai masjid pirang-pirang taine darah itu dimaafkan dalam hukum apabila kowe mlebu maring masjid harus sembahyang dimaafkan dalam hukum pun mawon sama dikumbahin kowe yang ngising maning dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaiku Taqiyuddin Ibnu Daqiq al-Aidi qad naqala itbaqahu. Wasaiku Syekh Taqiyuddin Ibnu Daqiq al-Aidi ya Ibnu Daqiq al-Aid. Wasaiku iku qad naqala teman-teman menukil sapa Syekh Taqiyuddin itbaqahum ing permufakataning ulama.
ai ittifaqahum tegese ing permufakataning ulama menukil alal afi ngatasé dimaafkannya dalam hukum nganhu saking rausu toirin temblek-temblek yang darah saking akeh nek wong darah siji loro tidak dimaafkan dalam hukum saking akeh. Jadi kesimpulannya manakala temblek manuk nang lantai masjid saking akeh manuk pada peting trempel teng pian-piane apa nang apane sehingga wong mlebu masjid masakon minggir-minggir golek di tempat sing ora ana tembleke kok angel temen. Itu apabila minyak temblek itu di saat mlebu masjid arep salat dimaafkan dalam hukum. Titik kesimpulannya kayak niku. Diperkuat oleh Imam Nawawi pun menyatakan memaafkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ittifaqahum alal afi nganhu saking rasul tair waqtarolan milihu ing al afu sapa Nawawi Imam Nawawi kasaihi Abi Ishaq koitene Syekh Abi Ishaq As-Sayraji Abi Ishaq As-Sayraji di kitab dalam kitab Abi Ishaq As-Sayraji di kitab At-Tadhkirati fa'ala yufa'ilu tafnilatan At-Tadhkirati ya aran kitab Tadhkirah fil khilafi in dalam nerangkan masalah perkhilafan fil khilafi in dalam khilaf. Jadi itu ganti masalah. Kitwatuhu balik kemarin nggih. Kitwatu ya kena kutwatu niku dadi badal kutwatu ya kang dadi panutane Ibnu Daqiq kang dadi panutane Syekh Taqiyuddin Ibnu Daqiq. Lafal kitwah bikasril kofi lan den kasre kofe kan telawan den kasra kofe wa qaddudamu lan terkadang den domah apa qaf kudwah ya kena kitwah panutan ai uswatu ai uswatu tegese panutaneng Syekh Taqiyuddin Ibnu Daqiq. Kala ngendika sapa Nawawi Imam Nawawi fi manasikihi ing dalam bab ngibadah haji ning Imam Nawawi. Manasik hukum-hukum sing kaitan karo haji lan umrah. Anahu teman setune rausu tairin taineng manuk iku yufati maafkan apa nganhu rausu tairin fit tawafi indam tempat tawaf fit tawafi indam tempat tawaf wong tawaf padha karo salat wajib nutup ngorat wajib suci saka hadas wajib suci saka najis niku nek tawaf nek sa'i mboten. Nek sa'i ora wajib suci saka hadas. Itu pun sama saja manakala di tempat tawaf kopet napa niku kebek tai manuke saking akeh maka tetap mlaku mubeng tawaf dimaafkan dalam hukum pun murah sekali hukum. Qala Nawawi fi manasiki anahu iku fi manasiki dalam bab manasik yang Imam Nawawi anahu teman setene taur atau rausut tairi iku yufati maafkan opongan hu rausut tairi fitafin dalam tawaf ngalal mukhtari ngate kaul kang den pilih dimaafkan dalam hukum. Lain butiat ngamidan lain butiat ngamidan fi tawafi lisain fi nasikatihi dipentolot dadi kepenak la ora yukfa la ora dimaafkan in butiat namun den idak apa najis tak penjurataken dan kepenak dirungokna
in wutiat ari kalane nalikane den idek apa najasah bentuke yen iku wau pembelak manuk ngideke ngamidan hale wong kang jarak aifit ta'af tegese dalam ta'af lisain kade wong kang lumaku pinasikatihi in dalam ibadah nasikah nusuk in dalam ngibadahi wong la in amidat kalang dikasapal musonif pagerulan dan musonif wa hadza utai adamut ta'ammud orang lananen jarak rujuke mriku wajal qaidu mangken wajal qaidu taikilah qaid persyaratan syaratnya apa ngadamut ta'ammudul masyale orang lananen jarak lumaku ngidek itu jarak wa hadzal qaidu takilah qaid iku muta'ayyanun den tertentaken labuda kang tan kena ora apa min jiryani pangine labuda selalu nganggo huruf ja labuda kang tan kena ora apa min jiryanihi mine jadi maknane apa min jiryanihi lumakuning ma'fun nganhu berjalane ma'fun nganhu beredarnya ma'fun nganhu bisa ilil masajidi ing dalam pira-pira masjid walayatilan ora teka tidak ada fihi ing dalam niku wau fihi ing dalam afun pemaafan tai manuk apa sing ora teka apa khilafu khilaf fima ing dalam perkara ida ta'amad dari kanen jarak sapa wong qatlan nahbil baragisi ing mateni seumpamaning lemut fi sabrihi dalam pakaian wong au badani atau badan wong wa fi malan ing dalam perkara ida asara ari kale meres apa wong meres mlekotot nahwal bisrati ing upamane penting-penting atau kukul kemudian metu nanah lan napa niku gede asal sitik itu dimaafkan dalam hukum fainahu mongko teman setune fainahu mongko teman setune ma idza ta'ammada qatlan nahfil baragis balik mriku ini ada dua masalah kudu cerdas memahami angger kowe sembayang ana lemut ditunyuk jret mati kawing tak terang nabatange diselentik niki getih dimaafkan dalam hukum walaupun faktor sengaja mata ke sembayang ngemejati kukul apa pelenting-pelenting terus perkocot metu getih atau mungkin nanae itu dimaafkan dalam hukum sing tahu persis tentang pemaafan jadi orang bingung mengko itu asal sidik dimaafkan dalam hukum tapi apabila kowe mlebu masjid memang lantene kebek taindar tari manuk terus sengaja faktor ngideke niku malah tidak dimaafkan dalam hukum dari mlebu ning nganyep wis mbuh menyak temblak bora blung itu justru dimaafkan dalam hukum niku perbandingannya kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim agar para paham keteranganku ya kudruk ya jumplo ya ngeplong. Bismillahirrahmanirrahim. Fainau yufang ala dalika wa fima ida asara nahwa habis rati fainahu mongko teman setene wong fainahu mongko teman setene saan situasi lan kondisiku yufa dimaafkan Sayyidinahu balik kemarin niku mawon asana ngaite fainahu yufa ma'adalika ngan kali oge niki fainahu mongko teman setene saan situasi lan kondisi iku yufa dimaafkan ma'adalika ing atase ta'ammada idza ta'ammada
apa ngan qalilidami apa sing yufa ngan qalilidami sidikeng getih ngalal asahih ngatekal kang sahih lil hajati kana kebutuhan ila hadza maring mengkono-mengkono qat telu nahbil barogis dan seterusnya. Walaupun itu faktor sengaja, agi sembayang ana lemut mentrok nang tanganmu nyokot gatel. Tunyuk karo jentik jedit pecah gede mlekotot asal niku gedhe sithik dimaafkan dalam hukum. Sing penting batange atau batange lemut itu selentik aja tememplek nang kono. Nek batange niku najis. Tapi dam kolil darah yang sidik itu dimaafkan dalam hukum ini ku. Walaupun itu faktor sengaja tetap dimaafkan dalam hukum. Alasan yang kono mudamakan ngalalsoh lil hajati ila hada. Lil hajati karena kebutuhan ila hada maring membunuh lemut, sinang kulit, kain dan sebagainya. Dunadaka sakliyane mengkono-mengkono warasut toer rujuke sing kena. Dunadaka kang sakliyane warasut toer seliyane tai manuk sinang masjid ana atau sinang kon tawaf. Beda karo bab lemut. Tekulang lagi ben paham kapan kesembayang ana lemut nyokot nang tanganmu terus pateni ditunyuk karo jentik jerit. Dengan syarat batangnya dicelentik getih sing bekas pembunuhan napa niku wau nyamuk itu asal itu kagolong sithik dimaafkan dalam hukum. Aki sembayang mlekototi kukul prokocot metu gedhe kang kukul asal itu sithik dimaafkan dalam hukum. Kondisi dalam salat kowe faktornya sengaja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dunadzaka fatalah khusu annad dakhila. Mongko te kesimpulane teman sedene wong kang mlebu talakhus niku kesimpulan. Mongko tawi temen setune wong kang mlebu mongko fatalah khusu annad dakhila. Mongko te kesimpulan temen setune wong kang mlebu maring masjid iku la yukallafu at-takharuja iku la yukallafu ora dipaksakan ora ditekan at-takharuja ing jaga diri menghindar diri minal wat'i saking ngidek ngalal makani ngate panggonan ghairil tahiri kang ora suci. Dadi artine wong sing mlebu masjid ora perlu milih-milih mencolot-mencolot ora perlu. Milih sing ora nang tembelek wis mlaku bleng. Sing penting ndak ada faktor sengaja ngidek. Matane melangar mengdhuwur. Aja delana sing arep di engko melangkah. Matane mengarep tak nyak aja pilih-pilih. Kalau begitu dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Bal yamsi balik lumaku sapa dakhil wong kang mlebu masjid. Kaifa ittafaqa hale kepriwe umume mlaku kepriwe. Kaifa ittafaqa hale kepriwe umum. Sapa dakhil lahu maring yamsi. Ya mlakune umum, aja mencolot-mencolot nyundil-nyundil goleti sing ora ana tembeleke malah ribet. Wis mlaku banyak sing penting matane jendela mengisor. Wa ida masalah narika lumaku sapa wong ala seiringan sesuatu bentuknya adalah tai darah tai manuk lam yadur rahu mongko ora membahayakan apa sayun ing wong niku wau ing dakhil ya kena tidak masalah. Artilah yadur itu tidak najis tegese dimaafkan dalam hukum. Watairu kesimpulan pun kena tengriki si jarang, makanya jarang manuk angkat teng timur tengah darah niku mengkip triliunan orang jutaan. Maka kejadian ini di sini kayaknya tidak ada. Makanya tidak saya detailkan kalau bahasa kenawan.
wa tairu in nazalat fi masjidin turikat walam yajib tarduha min khawfi zurqati atau zirqatihi wa tairu in nazalat fi masjidin turikat walam yajib tarduha min khawfi zirqatihi wa tairu utemanuk in nazalat Watairu utai manuk iku inna zalat lamun manggon sapa apa toer manggon fi masjidin dalam masjid ana manuk mlebu masjid turikat jadi jabain turikat maka dibiarkan apa toer ana manuk manggon nang masjid mencurakan baik artinya dalam hukum walaupun nantinya bakal ngising dan bagainya dalam hukum walam yajib terdua walam yajid lan ora wajib walam yajib lan ora wajib apa terdua nolak atau ngusir apa terdua ngusir napa niku toel min hafidir katihi alasane ngusir ke mau saking khawatir atau wedi tembelekeng toer bisa wadon toer bisa lanang kadang domireha bisa juga hu polae gawe ketentuan. Kapan ana manuk manggon nang masjid. Maka tengriku batairu in nazalat meturikat kon dibiarkan wis aja diganggu dia butuh urip. Ora wajib tegese, ora wajib ngusir gurah manuk itu sing karena khawatir mbok padha ngising. Pun ngene ku mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Aili ajliha tegese krana areng zirqatihi. Zirqah niku tembelak. Waqad asa. Apa? Waqad annasa. Waqad annasa lan teman-teman memuannaskan. Rujuk wadon iki. Waqad annasa kot yang mlebu maring pingil madi teman-teman mlebu maring mudhare terkadang sometime. Bismillahirrahmanirrahim. Faqat annasa lan teman-teman memuannaskan sapa musanifu musane badha doma irit toeri ing sebagian pira-pira domireng toer kalimat toer kadang lawadon kadang lanang. Wa zakara ba'daha wa zakara lan menyebutkan wa zakara lan memuzakarkan wa zakara atas dite zakara yuzakiru fa'ala tafmilan tazkiratan wa zakara lan juga memuzakarkan sapa musane ba'daha ing sebagian domair ba'daha ing sebagian domair toer salapali annahu qataman setune saan situasi lan kondisi iku layaju iku yaju sewenang boleh fihi indan toer kalimat toer apa tazkiru memuzakarkan wa ta'nisulan memuanaskan makanya kadangkala domir maring toer kadangkala lanang kadangkala wadon kadangkala ha kadangkala hu wa in bihi asasat fi asiha turikat li farhiha wa li betiha lihat betin hala hadonatihi wa in bihi asasat fi asiha turikat li farhiha wali betin hala hadonatihi wa in ngasasat mencolot tadi kepenak wa in ngasasat lan lamun nyusuh susuh bahasa Arabe asun asasat nyusuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in bihi kurung terploncat ben kepenak. Wa in ngasasat lan lamun nyusuh lamun gawe omah apa toer bihi ana ing masjid ai bil masjid ditegese ning masjid
fi asyiha ing dalam susueng toer lapal asyiha bidomil aini klan fi usyiha ing dalam susueng toer lapal usyiha bidomil aini klan den domah aini iku muta'alakun wa mutadana tepakan khobar iku muta'alakun den ta'alukaken bikoli klan pangendikane musonep turikat kalimat turikat. Seulang lagi tafsirannya ora terkoco. Wa in ngasasat lan lamun nyusuk sop apa toer bihi ana ing masjid aibil masjid teges ana ing masjid fi usya ing dalam susueng toer anak in kesimpulannya adalah jawab turikat mongko dibiarkan apa toer liparhia krono kiyike anak cilik liparhia krono kiyike toer wali baitin lan krono ndok doke toer halah hadonatihi di saat ngengremi bait artinya kapan anak manuk menempat nang masjid gawe susu mau nang dhuwur do makan men dona bae ora wajib diusir ya kena tapi ora wajib pengertiannya begitu diusir kena tapi ora wajib pengusiran yang manuk sing manggon nang masjid. Terus yang kedua manakala manuk manggon nang masjid maka biarkanlah ojo dobrak-abrik lifarya karena kowe mungkin susuhe lagi nggo ngurusi anak atau ndoge halah hadonati hadonah niku ngemong nek cara menungso nek cara manuk hadonah niku ngremi. Bismillahirrahmanirrahim. Halah hadonati ai dommihi tegese di saat ngremine dommihi ngremine baitun telur ila nafsiha maring pribadine toer itu sendiri tara wonge dikeloni didom dirangkul tahta janahiha ana ing ngisore suwiwining toer wa hakadza ibnu daqiqil abdi sannafahu wa qalahum ajma'u apa kegandingnya wa qalahum ajma'u ala jawaz ora tadi anak kurung dobel wa hakadza ibnu daqiqil abdi sannafahu wa hakadalan kaya mengkono turikat biarkan itu manuk Ibnu Daqiqin wa hakadalan iku kaya mengkono turikat Ibnu Daqiqin uta Imam Ibnu Daqiq al-Aidi Daqiq al-Aid ngeten mawon sannafahu kok ulang lagi wa hakadalan kaya mengkono turikat Ibnu Daqiq al-Aidi utawi Imam Ibnu Daqiq al-Aidi iku sannafa menganggit hakadane maring turikat iku sanna menganggit ngarang sapa Ibnu Daqiq hu ing hakada ateges turikat fil furu'in dalam pira-pira cecawanganing hukum far'ani furu' Waqalan ngendika berpendapat ngendika sapa Ibnu Daqiq al-Aid hum utawi ashab atau ulama hum utawi ulama iku ajma'u sepakat sapa ulama ngala jawazi iktina ilhamami ing atase wenange ngingu dara alhamam manane dara manuk yang dimaksud manuk teng Mekah teng napa niku teng Timur Tengah niku darah memang sini darah tok boten manuk liya. Wa qala ngendika sapa Ibnu Daqiq al-Aid hum uta ulama iku ajma'u sepakat sapa ulama ala jawazi iktina ilhamami ngatasé wenange ngingu hamam darah fil masajidi karepe ngingu tuku darah dilebokna tuku darah masjid boten kene niku nggih bil masajid dan bir-bir masjid wa istadalalan memberikan dalil apa Ibnu Daqiq
bidzalika klan mengkono-mengkono jawazu iktina ilhamam artine ngingu niku ora njur demek darah atau tuku darah lebokna masjid kon urip nang mboten ngoten arti ngingu itu membiarkan manuk untuk hidup di masjid. Kategori lain ngingu wau nang arep napa niku ora wajib diusir tapi kena niku hukum ngusir hukum nggurah niku mboten wajib. Mau keterandur kaya niku bon niki terusane hukum wa dalan amri dalil sapa napa niku Ibnu Daqiq al-Id bidzalika klan mengkono jawazu iktina ilhamam menanging ngingu manuk darang ala taharati bali dasare memang ala taharati bali ing atase sucineng baulima sucineng hewan yuk kalu kang kena den pangan apa lahmuhu dagingeng hewan. Fakum mongko ngukumono sira bisikati kelawan saing iktina'ul hamam. Kalang dikasapal musanifu musanif pakerulan dan musanif wala allahulan menawa Ibnu Daqiq iku aroda ngarepaken menghendaki sapa Ibnu Daqiq al-Id bil iktina'i kelawan kalimat iktina sing maknane napa niku ngingu annaha temen seten toer iku ida asasa iku annaha la'alakan batire ina li inna anna lakinna la Allah ka anna ngaksu malikana min ngamal mulane la Allahu iku annaha teman setene toer manuk iku ida asasat adikane menyusuh apa toer apa manuk fi masjidin dalam masjid turikat mongko dibiarkan apa toer tegese walam yajib lan ora wajib apa tanfiruha ngusir atau nggurah toer min khafiddirki sebab saking khawatir tembeleke. Adapun wa amma idkhaluha utanapun nglebokaken toer manuk qasdan kelawan sejo tujuan kemudian watar kualan membiarkan toer fil masjidil masjid khobare amma iku fala yang bagi amma kamah mayakumin syai'in wafa litilwiha wujuban ulifa amma selalu khobare dibarengi karo fa amma idkhaluha fala yang bagi iku fala yang bagi mongko rasa yobya apa tajwizuhu memenangkan memperbolehkan idkhaluha artine Imam Ibnu Daqiq mau kalimatnya terlalu menyolok wenang ngingu manuk nang masjid artine bukan begitu. Manakala manuk nyusuk nang masjid kon dibiarkan karepe ngoten. Wau nang arep apa ikhraju atau nggurah manuk hukume ora wajib. Lam yajib tarduha. Tapi nggurah ya kena baik. Ini ku karepe bismillahirrahmanirrahim. Bil masjid turikat falam yajib mongko ora wajib apa tanfiruha mengusir toer min khafid darki sebab saking khawatir maring tembeleke wa ama idkhalu haudanapun adkhala yudkhilu idkhalan lebokaken walama idkhal wa amma idkhalu haudanapun nglebokaken toer qasdan kelawan sengaja watar kuhalan membiarkan toer fil masjidil masjid iku fala yang bagi mongko ora sayogya
apa tajwizuhu mewenangkan memperbolehkan idkhaluha wa in kulna senajan berpendapat sapa ingsun bi taharati boliha kelawan sucine uyuing toer uyuh niku suci kata tadi di atas ada sebagian ulama mengatakan ulama sahabat kemunan dhuwur warasialan suci ning tembelakeng toer Bito haruti boliha wa warasia. Tapi cara Imam Nawawi tidak tetap itu najis. Li anna tanjihal masjid kata maksudnya membersihkan masjid minal mustaqdirati saking perkara kang ngot paling saking pira-pira kotoran atau perkara kang gigoaken minal mustaqdirati at-tahirati tur kang suci iku wajibun wajib. Jadi kita menjaga masjid, bersih masjid niku wajib walaupun kotorannya itu suci. Walaupun regete bentuknya suci niku wajib ditanji. Ngriki kalimatnya li anna tanjihal masjid kota teman satu ketekrono teman satu yang bersih masjid minal mustaqdirati saking pira-pira kotoran atau hirati kang suci kotoran sing suci saja iku wajibkan dibersih apalagi sing najis mahala fi haramin minhu fa muhtaramun anil matafi fala tu'ta binufratihi mahala fi haramin minhu fa muhtaramun anil matafi fala ta'sibinu binufratihi nafaro mengusir ma utawi manuk hewan halakang mlebu memancing ma utawi manuk halakang mlebu apa ma fi haramin dalam tanah haram minhu saking ma iku fa muhtaramun maka dimuliakan tidak boleh diganggu tidak boleh dipelihara tidak boleh diobrak-abrik nah kau urip nang Mekah darat itu digebuk mati ya kedenda kowe men wong kabeh hewan ning napa niku tanah haram niku kudu dimuliakan orang dihukum mukim nang kana sampean dadi dosa tok dendane pirang-pirang negara bermain darah-darah digura ajange ning ana metu aja terus balang blinteng gebuk maka dendane pirang-pirang kowe mau teh hayawan halakang mlebu ma ibarat ini adalah manuk halakang mlebu apa ma fi haramin dalam tanah haramin saking ma iku famuktaramun maka den mulyaken nganil mutafi saking gon tawaf nganil matafi saking gon tawaf ay makanit tawaf tegese panggonan tawaf utawi nganil mutafi iku muta'alakun den gantaken binufratihi kelawan ngusir ma Bismillahirrahmanirrahim binufratihi kelawan ngusir ma hayawan falatasi mongkora dosa sapa sira antaya sira lafal tasi bi isbatil ya'i lan netepaken huruf ya ngalalugati netepi ngate lughat kembali ke depan falatasi mongkora maksiat sapa sira binufrati ateges ora dosa sapa sira binufrati kelawan ngusir utawa ngurah ma ibarat manuk niku ngurah ma aibitan diri tegese kelawan ngurah ma ngusir nglungakaken walau lana para min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din wa liyundiru qaumahum la'allakum yahdharun nang Quran walau lana nafaro lunga nafaro nglungakaken nafaro yunafiru tanfiron ngusir ayat Quran wonten sing kaitane karo nafaro walau lana faro minkum taifatun minkum walau lana faro minhum taifatun minha niki kelalen malah pun kula bismillahirrahmanirrahim walau lana faro min kulli firqatin taifatun
minhum liyatafaqahu fid din wa liyundiru qaumahum idza raja'u la'allahum yahdharun. Mbok ya diantara masyarakat ana sing lunga gelem mondok walana para minggil firatin taifatun. Mbok ya ana sing lunga ana sing gelem mondok sing mengko baline waliyundiru qaumahum angger bali bakal didik dan ngelingaken mendidik umat-umate. Tapi aja mangkat mondok kabeh repot. Sing maju ora ana sing nukang batu ora ana mengko. Bismillahirrahmanirrahim. Nganil mutafi nganil matafi. Nganil matafi taksi bisaidin. Nganil matafi saking konto. Ay makani tafi. Utawi nganil matafi niku muta'alakun bi nufrati kelawan musir ma. Panatasi mongkora masyarakat dosa sapa sira antara sira binufrati klan ngusir ma aibitan piri tegese kelawan ngusir ma mane ma manuk wala tasilan ora masyarakat dosa sapa sira bisoidin kelawan berburu lahu maring ma binatang sing dari luar mlebu maring tanah haram lahu maring ma wa finuskatin lan iku kesebut ing dalam tulisan lain bisodin utai kalimat bisodin ora bisoidin tapi bisodin kelawan berburu fi ukhra iku tetap ing dalam tulisan yang lain tasidu utawi kalimat tasidu angger diterkib sempurna kayak gitu. Wong maca kitab ngaji alfiah be ora ketapa orang genah tadi. Wong maca kitab orang ngaji alfiah ketawelan tadi orang genah tadi. Wa fi ukhra lan iku kesebut ing dalam nuskhah lain tasidu utawi kalimat tasidu wa antaktulah hamamatahu ay al haram wa antaktulah analane apa ora ge cucu wa an ya. Bismillahirrahmanirrahim wa antaktulah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kotak ora wa Allah taktula ya. Wa in taktul kamu wa in. Nggih, fakot asat nggih, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kutul falatasi binufratihi aibitan pirigi walatasi bisaidin. Walatasilan ora dosa ora maksiat ora dosa sapa sira bisa kan berburu lahu maring ma dedenger binatang sing mlebu maring tanah haram itu boleh diberburu, boleh diburu, boleh dicekel, boleh diobrak-abrik karena masuk bukan aslinya tanah haram. Kesimpulannya ngoten. Melangkene walatasi lan ora dosa sapa sira bisa kelan memburu lahu maring hewan sing masuk maring tanah haram kan niku. Papinaskatin bisodin kelaman berburu wapi ukhra tasidu berburu sapa sira ing hewan sing mlebu tanah haram niku mboten dosa lan mboten kenang denda. Wa entaktul hamamatahu wa entaktul lan lamun mateni sapa sira hamamatahu ing burung darane. Hamamah niku burung dara. Hamamatahu ing merpati ning tanah haram ayil haram tegese tanah haram wahya kuluma wahya uti hamamah wahya utai manuk sing jenis hamamah tor mriki dara iku kuluma sekabening manuk aba kang ngokop. Dara itu ngombene ngokop. Nek perkutut dengar. Jadi hamamah jenis-jenis hamamah niku sing ngombene ngokop. Cucuke dilebokno banyu kok. Nek manuk lihat ini dengar, pitik juga dengar. Ilaram salamarake mbayati hamamah iku kulo mas kabening binatang ngabakang ngokop, golek ngombe ngokop apa mah. Wahadaron gelem pekur. Dadi hamamah niku cara mriki ya merpati, jeruk, puter niku jenis hamamah niku. Apabila kamu mateni burung-burung itu nang tanah haram, fakot asaat
Hadaro manane bekur ngoceh. Pakot asa ta mongko teman-teman gawe elek sapa sira. Maka njur kepriwe fakhruj mongko ngetokno sira dendane satan ing wedhus. Kon tuku wedhus kon disembelih bagekna daginge maring wong Mekah menika. Fa fidyatahu fakhruj mongko ngetokno sira satan ing wedhus fidyatahu ing dadi fidyaing wong niku au fidyaing man kemono dhuwur atau fidyaing ma aba mateni manuk sing ngumbene ngokop lan manuk niku bekur berarti kaya darah manuk puter terus apa maning pakai sing ngumbene ngokop darah manuk puter manuk apa maning asal mateni niku nang tanah haram wajib tuku wedhus disembelih daginge bagekna. Pakut mongko ngetokno sira satan ing wedhus papidyataha mongko ing fidyaing papidyatahu. Kon asap nang kene ya. Papidyatuhu pakut fakhrut fidyat fakhrut ngetokno sira satan ing wedhus fidyatahu kang ya iku fidyaing ma'aba binatang sing ngokop. Lah wedhus ke mau ae mintok nindake saking wedhus domba oma izin atau wedhus kacang. Kama hakamat kaya oleh ngukumi sapa sahabat pira-pira sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali memberikan hukum bidzalika kelan mengkono-mengkono satan wedhus dedek. Kasimpulane manuk sing mlebu maring tanah haram itu boleh diburu, boleh dipateni, boleh dan sebagainya. Tapi nek manuk sing asline tanah haram bu manuk bu binatang apapun saja yang kiranya tidak membahayakan binatang itu bila diganggu sampai maksimale membunuh maka kenang denda. Di antarane contoh denda manuk sing ngumbene ngokop lan bekur koidane darah puter jeruk niku nek mateni manuk niku kowe kedenda kon tuku wedhus ngerti sembelih daging bagekna maring lingkungan. Tinusawari apun tanasaruma afun in tanasaro. Tinusawari apun in tanasaroma asobahu atau teman asobahu tunama ya'zilisuk lisak tato yato suqtatihi bab masalah banyu sing berserakan nang lemah. Bagaimana kita lewat banyu itu manakala musim hujan. Tinus sawari iute lemah ing biro-biro dalan ayil qalilu tegese tin sing sithik minhu saking tinus sawari utawi lemah pira-pira dalan ayil qalilu tegese lemah tegese sithik ayil qalilu tegese sithik minhu saking tinus sawari iku afun dimaafkan dalam hukum intana tarari kalane sumebar mambra-mambra apa ma sesuatu asoba kang menimpa apa mahu ing wong menimpa fisobin dalam pakaian yang bong obadani atau badan yang bong. Alasannya pemaafan tadi adalah li'usril ikhtirasi krono angeleng ngreksangan husaking tinus saware. Wal qalilu utai definisi patokan qalil iku ma sesuatu layun sabu kang ora bisa den angen-angen ora den nasabaken den bangsaaken. La betul
wal qalilu iku ma ukuran iku ma perkara merupakan ukuran qalil la yan sabu kang ora bisa menyambungkan sapa man wong asoba kang menimpa apa tinus sawarih hu ing man ila suktatin maring tiba wa qabbatin lan jungkel kabaya kubu kaban kabah nggo kebak mitung bulan iku kabaya kubu kaban jungkel atau jengking memperingati jengkinging bayi niku manakala wis napa niku 7 bulan nek 4 bulan niku ndongaken tersebulnya roh maring bayi. Biasanya kiai ini pada ora paham. Akin dongak kenapa 4 bulan kok malah dongak kubur. Harus sesuai dengan situasi ini. Allahumma anjir ruhat thayyibah sirkana abdan min ibadika sholihin ya Allah. Kirimkanlah sebulkanlah roh ingkang saya datang menika janin. Sing mugi dados hamba paduka benek lahir hamba ingkang sae kudu nyambung karo penyebulan roh nek 4 bulane wetengan. Iki 4 bulane donga kubur bae. Jadi kiai niku ora ngerti 4 bulan iki ada sejarah apa, ada kisah apa. Niku lagi penyebulan roh. Sering kali aku ngomongna ben kowe paham. Inna fi khalqi ahadikum arba'ina yawman maniyan wa arba'ina yawman alaqatan wa arba'ina yawman mudghatan. Suma arsalallahu malakal yanfukha fihi ruh. Satemene kedadiane menungsa 40 dina sperma nang rahiming biung, 40 dina yang kedua getih kempel, 40 dina yang ketiga daging kempel berbentuk tapi urung stabil. Maka jumlahnya jadi 4 bulan. Di saat itulah suma arsalallahu malakal yanfukha fihi ruh. Sausé masa kehamilan bayi 4 bulan persis bisa dihitung awit mandeke haid. Waktu itu adalah penyebulan roh saking malaikat atas perintah Allah. Hudune kan imam tahlil nyinggung ngono ora. Dari gampang dari kiai, dari gampang dari imam tahlil. Aki 4 bulan iku donga selamat, donga kubur, kaitane karo 4 bulan. Diungkapkan di situ. Ya secara Jawa ya Allah sebulkanlah roh ingkang sae datang menika janin. Lagi selamatan tekaning ruh tersebulnya ruh malah ora diungkap nang gontongane. Darane gampang dadi imam tahlil. Itu merusak memonopoli sing digawe enteng 3 juta nggo tetek dan bengek malah peristiwane ora diungkap nang gontong. ila saktatin la suktatin maring tiba akabatin ton jungkel kerungkeb Bismillahirrahmanirrahim akilati takhabutin atau sidik yang menjaga dari lemahing dalan wa huwa utawi ma yansibu man asobahu artinya kecepatan dan genu apa ya lagi jangan layan sibuk orang bisa menyalurkan ki apa ya apa bodolan tembelek apa bodolan apa sing tememplek nang klambi karo nang awakmu di saat udan kecean ngalor ngidul sing karepe malayan sibuke genu apa kenang sarungku piye ki jenenge wong ora bisa menyalurkan menasabkan kianu apa kemala yansibuman asabahu. Keputusannya Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma yata'addal iktiraz ghaliban wa huwa utawi wa huwa timala yansibu man asabahu iku ma sesuatu perkara yata'addaru kang angel opal iktiraz ngreksan jagangan saking ma Khalipan dalam kaprae wayah talipulan beda-beda apa al-afu wayah talipulan beda-beda apa al-afu pemaafan itu perbedaannya bil waktu kelawan waktune wabi mau tinggi hilang kelawan panggonane ngafu nyatane minasobi saking kain wal badanan awak bikilafi mamalan kanalnya perkara yang sibukang bison
kang bisa nasabaken bangsaaken sapa man wong asoba kang menimpa apa ma ho ing man ila dalika maring mengkono suktatin au kabatin kama kok keterangan asara kang awe isyarah ilahi maring ma asara kang awe isyarah sapa musonep ilahi maring ma bikali kelan pangantikaning musonep tunama yazili suktati hada ida istalaka najasa ngetan rungokna nggih penerang penting mangsan udan don ceprik wong sing orang tinggi ki aduh kotor aduh najis ada dari dalam bisu ki wong orang ti fikih ki jenengane mulai pada ngaji fikih aki mangsan udan ya udan kepora di udan mlaku mari masjid apa mlaku mengendi sarungnya cepret-cepret kira-kira apa ya kalau apa ya wis pokoknya aja dianggap najis pokoknya dimaafkan dalam hukum apa ya bodolan temen dilapa lagi sing apa ya apa itu malayan sibuman asobahu cepretan apa bae sing nempel nang sarungmu nang sikilmu kempolmu itu dimaafkan dalam hukum walaupun liwat tenang sanding kandang wedhus akeh cemendil kudu ngerti hukum apa-apa najis tersiksa kok kowe masa udan nang kono pancen nggon buritan umah yang nggon pitik nggon basur ya ketembelek itu udan brong wam laku kecibrik apa sing nempel karena nyepret mungkin karena jepataning serandal sing layan sibuman asobahu sing nemplek nang kainmu nang katokmu nang sarungmu nang kempolmu itu dimaafkan dalam hukum mulanya kembali ini layak juzu atau amuk aja jorok-jorokna perkara kekene nggon kandang pitik ing sini tembelek ya tembelek wong pitik ing sini tembelek karena wedhus kita mendil tok udanen berarti najis ke banyu cepretan nang kono oke wong gojlok jenengane dadang ngerpe nyak nang buritan ing sini basur ana pitik adalah wedhus mangsan udan wis sing nyepret nang klambimu dimaafkan dalam hukum jangan sok semut disuci tapi goblok karo hukum harus sembahyang detakan wisu ganti klambi goblok tinggo gue wong dimaafkan dalam hukum makanya aku sering ngomong bocah saking goblok ya karo fikih sok semut disuci tapi malah menyiksa diri petes nyak kang buritan kan kandang pitik udan pirang-pirang sarungnya aja nggak sembahyang ke goblok nggak sembahyang ora apa-apa dimaafkan dalam hukum cepretan dari tempat-tempat tersebut karena udan gue dimaafkan dalam hukum selagi layan sibu atau layun sibu man asobahu nek udan gue siki sejen maneh namburitan ing jene tembelak ya cemendil ya ayam dan bagainya basur terus anak pipa selang bocor mulai akhirnya dimakan bil wakti wa bi maudihi yahtalifu bil wakti wal maudi penek mangsan udan dimaafkan dalam hukum jika orang mangsan udan nang buritan nang sebelah rumah niku enten napa ning jalur pam terus bocor mambra-mambra banyune nangger liwat kono nyepret niku tidak bisa dimaafkan dalam hukum karena niku dudu umumil balwa dudu merajalan banyu di mana saja ada niku bedane banyu udan manakala memang situasine udan cepretan sing maring sarungmu nang buritan umah ing sini ya pirang-pirang natai
apa kowe mau ayam ana basur ana cemendil kok udan rungokna maning ben kowe paham kowe mlaku keciprik mbok lanang mbok wadon terus nyepret maring sarungmu itu dimaafkan dalam hukum. Tapi nek ana jaringan pam niku bocor teng niku banyu mblawah nang kono memang nggon pitik nggon basur nggon wedhus nggon lalu lintas nggo amane gularane pitik basur wedhus hanya karena kenapa niku banyu pam sing bocor mambar-mambar banyune langgar kaliwat kono sing nyepret maring sarungmu klambimu tidak dimaafkan dalam hukum ateges niku najis. Konsekuen sekali kan fikih, konsekuen sekali itu di fikih. Betul-betul memahami maring kebutuhan menungso. Bismillahirrahmanirrahim. Ketundi iki bimadigi minatabi wal badani bikila bima nggih kama asara bihi kama asara ilai biqalihi tu nama yazian sibu tu nama saliyane perkara yazi kang ora bisa mbangsaken ora bisa ngira-ngira ora bisa nebak kira-kira ngapa ya kita mendil wedhus lah itu tidak dimaafkan dalam hukum. Duna masalahna perkara yang sikang bangsaken sapa wong yan sibutake bangsaken sapa wong nisuktati maring tibaning wong. Ada utawi ida istalaka ada utawi ikilah duna mayasi iku ida istalakat hari kalane ora amrih kerusakan apa saktoh apa tibane ke mau fihi ing dalam tinus saware kena fihi ing dalam tinus saware ai tinus sawari tegese ing dalam lemang dalan. Bismillahirrahmanirrahim. Najasatuhu kita diapake ayatin kita dipanggil niki istahlakat niku ida istahlakat adikane ambil kerusakan fihi dalam tinusaware tinusaware apa najasatuhu lan niku apa najasatu najis sing tinusaware wama utai perkara hawa kamengko apa mawaladan ing najis qalada biangkana klan yen to ana apa tinusaware aneku najasat takalbin najis sing asu au kinjirin au parngi akadima utawa anake salah sijine kaleb lan kinjir iku fakum iku pakum mongko ngukumono sira bi hifati kelawan mukhafafaeng tinusaware sing kena najis sing asu pakum mongko ngukumono sira bi hifati kelawan najis mukhafafaeng tinusaware sing kenang asu bil afi tegese dimaafkannya dalam hukum nganhu saking niku wau tinusaware. Bon. Ngeten. Yang nggon asu miki aku ngomong bebek, basur, wedhus. Anasu juga nang daerah situ. Asu sok kliwedan nang kono. Ya sing duwe omah memang duwe asu. Udan, Bro. Otomatis nang kono ya asu pernah nguyuh juga penangis sing ana tai ngasu juga nang buritan gue ana tai ngasu tai wedhus udan brung makep banyune maka sing nyepret maring sarungmu kainmu kempol sikilmu itu dimaafkan dalam hukum sekalipun di situ ada najis mughalladhahnya maka fahkum bihifatihi ngukumono sira bihifati kelawan mukhafafaeng tinusaware sing kenang asu ora njur dihukumi najis mughalladhah banyu sing kembang-kembang namburitan omah kowe mau kaya niku. Bismillahirrahmanirrahim aibil api tegese dimaafkan nganhu saking tinusaware sing teng riku juga campur tai ngasu terus uyuh ngasu
Faronatul kalbi wal khinjiri in wakongat bisariin atlaku apan litinatigi. Faronatul kalbi mengkotai tai ngasu. Faronatul kalbi mongko utawi tai ngasu wal khinjiri lan tai celeng in wakongat lamun tumiba tumletek mletak tumiba bisariin in dalam dalan. Terus kudanan brung ya miki mindoni kalimat keterangan miki iku atlaku padha memutlakan sapa ulama afan ing dimaafkan litinati maring lemahing sarek lemahing dalan tadi. Gampang jane asu nang kono yang nguyuh yang ngising nguyuh sing kon-kon ngising sing kon-kon. Kesudan brung. Tadi ngasu nang kan sebelah kan kampul-kampul atau nang komplek itu kowe liwat tlung. Nang sandinge teh ngasu miki kondisi udan lho ya. Kowe ngumumul balwa. Maka apa sing nyepret maring sarungmu, sikilmu, kempolmu niku dimaafkan dalam hukum selagi kamu tidak tahu persis kepedilan apa sing nemplok maring sarungku. Niku yan sibu man asobahu. Gampang dari fakir dari gampang. Maka patokannya lah ya juju ada amuk. Orang kenan jerok na perkara. Kayak berita nana wedus nangising, wedus yang ngising, ketewel orang ngising, anak pitik ngising, asu juga ngising. Terus kena udan. Berarti gue banyune jadi najis kabeh. Wong orang tipekih aja ngetokna pendapat malah jadi kojlok. Kembali maring hukum dimaafkan dalam hukum. Alasan apa? Ngumumul balwa merajalelaning tembelek di wilayah rumah tangga kita dan merajalelaning banyu udan yang di lingkungan kita. Makanya tadi ada perbedaan hukum. Apabila banyu sing melawah itu bukan banyu udan atau banyu bocoran banyu pam, maka tidak dimaafkan dalam hukum. Karena waktu niku bil wakti wa bimauti, di dalam waktunya dan di dalam panggonane, maka menjadi beda hukumnya. Pun pahami keteranganku. Bismillahirrahmanirrahim. Fakum bihi fatihi aibil afi wa faronatul kalbi wal khinjiri in waqa'at fi syari'in atlaku apan litinatihi. Kolam dikosobo batun sebagian ulama wa tingafan pemaafan hukum iku al muttajahu kaul kang den kedepankan ittajahayat tajihu ittijahan muttajahun muttajihun wa huwa utawi afan litinatihi dimaafkannya dalam hukum syari'ut napa niku tinus syarih yang di situ ada tai ngasune, di situ ada uyuh ngasune. Begitu udan kowe liwat nang sanding tai ngasu njur nyepreti maring kowe, maka dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Wakolang dika sahabatun sebagian ulama wa huwa tingapun iku al-mutajau kaul kang den kedepankan lasyaman apalagi fi maudiin in dalam panggonan tak suruh kang akeh fi dalam maudi opal kalbu asu. Apa maning daerah situ nggon asu selarak selirik anggar udan tai ngasu ya pirang-pirang ya padane tanggane sama ngingu asu asune napa dikur 20 sering selarak selirik nang latarmu dan bagainya yang ngising juga yang nguyuk juga terus udan breng trembang banyune ngecibrik atau yes pokoke dadi benyek. Kowe liwat kono keceprek ana lemah alatarmu nemplek jedet jret ki lemah apa bodolan tai ngasu niki sing dimaksud layan sibuman apa kamu ngarepe asobahu layan sibuman asobahu ora bisa mbangsaken kene petilan tembelek apa petilan tai ngasu apa nu petilan godhong lha niku layan sibu, maka itu dimaafkan dalam hukum. Tapi kowe nganggo sandal desain buka priwe sandale minyak tai ngasu ngasune katu teplok nang gegermu jepret oke tai ngasu langsung najis, tidak bisa dimaafkan dalam hukum sebab yang sibu
bisa oh kita ngasu ya genau kejempol teh ngasu diombung maning oh iya teh ngasu itu tidak bisa dimaafkan dalam hukum karena yang sibuk oh bundet banget masa kita begini bundet kan gerutek orang cerdas sih rampung gulung orang genah nih tergibe orang genah sairan dan warna bundet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lasiaman apalagi fimo dingin dalam sijeneng panggonan tak suruh kang akeh dalam maute opal kilabu pira-pira su. Itu pun dimaafkan dalam hukum. Cepretan-cepretan nang klambi nang kainmu manakala udan. Walaupun di situ enggon biasa nggo ngising asu, nggo nguyuh asu dimaafkan dalam hukum alasane li umumil masakoti krana merajalelaning masakot kerepotan untuk menghindarkan dari ngisinging asu nang napa dalan-dalan tempat-tempat tersebut li anasawari akro teman setene pira-pira dalan iku maidatun dadi panggonan maidah niku waduk dadi nggon iku maidatun dadi nggon litorkin najasati maring buang najis litar kita rohani kumbuang litar kena jasati maring buang pira-pira najis wa matrakil wasalati lan gon kumpule ronggon pembuangan pira-pira basuhan dalan mengayu kuwi nggo paceran nggo sampah nggo apa bae pating tretek fa wajaba istiwa jami'a biya fa wajaba mongko wajib apa istiwa jami'a apa istiwa jami'a fiha madakaken sekabeneng mengkono-mengkono najasah lan nggo salat fiha ing dalam sawarek wis karepe niku wau bon sing jelas keterangan niku wau paham kok kowe mau keterangan tai pitik, tai basur, tai cemendil lamburitan pas udan kowe liwat kedaprek-daprek sing pada nyepret maring sarungmu dimaafkan dalam hukum sekalipun nang kono nggon blibetan asu tur udan breng sekali liwat di satu udan atau bar udan kecibrik-kecibrik sing nyepret maring sarungmu maring kainmu itu dimaafkan dalam hukum sekalipun di situ ana sering asu ngising nang kono nguyuh nang kono pun kae niku kesimpulane wal ma'u katini in rasat tariki bihi asabahu ghasilun min fawqi ghurfatihi wal ma'u katini in rasat tarik bihi asabahu ghasilun min fawqi ghurfatihi bismillahirrahmanirrahim awal ma'ute banyu iku katini kodene lemah in rasalamun memprot-memprot in rasalamun nyiram apa maun atoriko ing dalan bihi kelan mak jadi belet karo banyu pada bae karo tin niku belet tekulang lagi ben kowe paham wong isi pada gigu bae orang dihukum kan amburitan akeh pitik akeh basuran wedhus pirang-pirang tai pitik pe basur pating teletek nang tempat itu nang buritan udan brong wis kan banyu kembang-kembang warna-warna lan nang kene-kene iki ana pembatannya lagi dibikin kekuatan iki lah dan hilang belet sing nyepret iki mau tek tambah dudu banyu tok belet sing nyepret maring sarungmu maring kempolmu dimaafkan dalam hukum ataupun juga banyu sing nyepret lagi kowe mlaku keceprek sing nyepret maring sarungmu maring kempol sikilmu itu dimaafkan dalam hukum ini untuk memberikan kesamaan bahwa al-ma'u katini fi in rasat tariqa bihi banyu utawa belet nek nyepret maring anggota kita atau pakaian kita itu dimaafkan dalam hukum manakala musim hujan. Nek ora musim hujan mbuh kowe karena pam bocor mlawa-mlawa banyune nang kono apa keprene lah gue beda dipahami tekulang ben kowe paham. Banyu pam karena pam bocor mlawa-mlawa
kowe liwat cepretane dadi najis karena bukan umumul balwa. Karena awal-awal makfur nganhu niku ada dua masalahnya. Satu umumul balwa, dua usrul ikhtiraj. Berkali-kali tertulis jane. Iki sudah terkendali. Al makfur nganhu itu karena satu umumul balwa. Yang kedua usrul ikhtiraj. Sesuatu yang merajalela di mana-mana ada umumul balwa ataupun musrul ikhtiraj, menjaga dari angel yang menjaga, itu dimaafkan dalam hukum. Patokan ini gini. Umumul balwa yang pertama, yang kedua usrul ikhtiraj, angel yang jaga. Sampean angel jaga temblek cecek kon aja tiba nang kopyak pakaianmu, angel kan. Wong cecek ya kelayaban kenang pian. Bisa umumul balwa, bisa juga usul ikhtiraj. Maka tai cecek sing ngisingi kuplukmu niku dimaafkan dalam hukum. Ngisingi tai cecek templong nang tege, pas dilalat templong buang tai ceceknya, tegene nggo buka. Ala jujur gigula kowe nang wong ya yo tege kelebihan bocah pada kemangan tege aja ngomong nembe ketiban tai cecek, ngomong diarani wong keceluk. Itu dimaafkan dalam hukum. Repotnya jaga tai cecek yang selalu hidupnya bersahabat dengan kita. Hukum nih niku aja sok apa-apa dikumbah, apa-apa ganti. Kan terus nggak mubeng-mubeng. Ya nggak mubeng-mubeng nggak sembahyang ya ora apa-apa kok. Aku sarungan ada dele ngurusi wedus, sarungnya nggak sembahyang. Dari mana najisnya? Wedus kan ngising, yang nguyuh nggak kontrol terus kepriwe. Oke mbok-mbok lah, mbok-mbok tulim, mbok-mbok sarungnya kenang uyuh wedus, mbok-mbok dalam agama tidak dipakai. Jangan sok mbok-mbok. Ujung-ujungnya was-was kowe. Kan aja pada ngantuk jeder. Selesai ngersore kencote nemen ngantuke nemen tadi. Aja sok mbak-mbok karo hukum. Arep yayar ora ya ora, aja was-was. Ketone sok semuji suci tapi kujluk apa-apa ganti. Masalah mambu, masalah kotor lain cerita. Saya lagi berbicara masalah najis. Barang kotor kena digawe sembayang kok. Klambi kotor kena nggo salat kok. Sing ora kena kuwi klambi kena najis. Kowe klambi miki terus nggo nang karangan aja nggo salat. Lho kenapa sih ndak boleh untuk salat? Mbok-mbok nang kanan. Nah, kowe mbok-mbok. Fakih tidak boleh manusia itu ngira-ngira mbok-mbok sing ujungnya menjadi was-was. Bismillahirrahmanirrahim. Ketendi gini iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ma'i katini in rasa tariqabi. Asabahu qasilun min faqi ghurfatihi. Wal ma'uti banyu iku katini kodene belet. Indra salamon atoriko. Indra niku sumebar nyemprot. Indra salamon nyemprot apa mak ototin atoriko ing dalan. Ngoten. Indra salamon nyemprot apa mak atoriko dalan biklan mangger. Oh digawe masdar mawon. Wal ma'u katini in rasatori kibingge. Wal ma'u ti banyu iku katini. Iku katini kodene belet. Inna rasatori ki ana kabar apa? Iku yo apa bener. Inna rasatori teman sedune caprat-caprat teng dalan bihi sebab mak sebab banyu iku fayufa
iku fayufa mongko dimaafkan dalam hukum apa nganka lilihi sidikeng mak al mutayaqqoni kang den yakinaken najasatahu ing najiseng mak. Ki ngeri maning ya wong sing ora paham ya bingung. Aisabbahu kasilun aisabba tegese ngesaraken hu ing mak sapa wasilun wong kang adus wong kang membasuh min fauqi ghurfatihi saking dhuwure min fauqi ghurfatihi saking dhuwure kamareng wong kaan kharaja kaya yen to metu apa mak banyu minal mizabi saking talang Pak Inahu mongko ketemu mak sing netes sing temurun iku tahirun suci hukume kot lan pasti ngamalan kok dene ngamalaken bil asli kan asline walaya jrifihi qaulani. Nah hukum maning omah tingkat ana wesene tetesan sing kang wese ayo kowe bingung ndre hukume najis apa suci dimaafkan dalam hukum. Wong sing ora iki ya kowe mikir ketetesan banyu kang kamar mandi tingkat dhuwur kowe najis, ora ngaji moni. Sok bergaya sok semuji suci tapi kojlok dimaafkan dalam hukum. Sing jane kamar mandi nang tingkat tetep ana rembesan-rembesan tetes-tetes netesi kowe pas lagi wudu nang kuwe ta diadus wis rambungan diketan jebret. Aduh ke nang dhuwur kan campur uyuh ya campur warna-warna wong ya nangis sing ana ngoyo niku dimaafkan dalam hukum. Ini penting sekali dalam menghadapi apa niku bangunan-bangunan yang sudah modern. Bagaimana hukumnya tetesan banyu kang kamar mandi dhuwur dimaafkan dalam hukum niku wau kalimatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini hilang maning astagfirullah. Ya Allah, hilang kok ya. Ini lembaran pira ya? Oh, ya. Wal ma'u katini inna rasatariqi bihi wa yufa'an asabahu wasilun min fauqi aw ghasalu aw sabbahu wasilun min fauqi ghurfatihi. Saya ulang lagi. Antara banyu lan belet padha ing dalam dimaafkannya dalam hukum. Sing kaitane karo li usul iktiraj atau ngumumul balwa. Payu pangan kalilihi payu pamangka dimaafkan dalam hukum apa ngan kali saking sithik banyu al mutayaqqoni kang den yakinaken apa najasatuhu. Banyu sing diyakinaken najis itu pun asal sithik dimaafkan dalam hukum. Niki teko mana niki tingkat ndur pas kamar mandi. Kan niki bocah ndur nguyuh terus cewek berarti banyu tatanan banyu. Selakin itu walaupun itu al mutayaqqon bin najasatihi dimaafkan dalam hukum. Apalagi yang tidak mutayaqqon bin najasatihi murah banget tuh li. Ket mau orang banyu merentul tapi masake bocah miki jarap nguyuh mengdhuwur cewek patus perentulan teka teplok nang klambimu nang ngisor niki rungokna payu pamangka dimaafkan dalam hukum apa ngan kalilihi saking sithik banyu al mutayaqqoni kang den yakinaken apa najasatuhu banyu setetes sing sithik yang diyakinkan ke jelas miki banyu uyuhe bocah ke mau mengdhuwur ngomongat nguyuh itu pun dimaafkan dalam hukum. Apalagi banyu yang tidak diyakinkan suci. Wes kesimpulan tembung daripada bundet teman utakmu kok ora pada kamar mandi atau
nggih kamar mandi tingkat netes. Tetesan niku dimaafkan dalam hukum. Titik wis. Paham wis kowe paham? Paham apa ora? Harus pakai bahasa fikih ngapa-ngapain tetesan kang kamar mandi dhuwur. Kamar mandi nggon nguyuh nggon tai. Ya iya masa nggon gedang goreng. Wong sing orang tipeki terus akhirnya jadi was-was. Kowe klambine ora kena nggo sembayang wae, mikir ketetesan nang kamar mandi dhuwur. Ngomong karo hukum. Nek ora dihukum jangan memutuskan sesuatu. Kesimpulannya tetesan-tetesan dari rembesan ning kamar mandi tingkat dhuwur netesi kowe bundasmu bukainmu apa niku artinya malah mboten dimaafkan dari hukum. Itu hukumnya suci. Iya kowe. Itu hukumnya suci. Yang dimaafkan dalam hukum niku fayufangan qalilihi almutayaqqani najasatuhu. Sing terang lagi ya sing kena. Ket mau garing ya atap sing nggo lantene kamar mandi dhuwur. Kayak iki masa bocah mung dhuwur ngoyo lah mung dhuwur. Iku dadi netes. Kan tayakun. Yakin bahwa ini dari tetesan banyuye napa niku wau bocah miki. Itu pun dimaafkan dalam hukum. Fayufa an qalilihi almutayaqqani najasatuhu. Apalagi yang tidak ada keinginan apa-apa, kesimpulan yang tembung terulang balik maning tetesan napa tu kamar mandi san dhuwur wis mbu banyu apa ben iku dianggap suci titik orang masalah. Apabila itu diyakinkan najis sebab mikana bocah nguyuh itu jadi anak tetesan, itu pun dimaafkan dalam hukum. Fa innahu tahirun qatnan. Fa innahu mongko teman setune iki asaba atau ngesoraken hu ing maun hu ing banyu sapa wasilun wong kang adus atau wong kang gebyur soraken min pauke gurpati saking dhuwure kamare wong-wong sinang isor kaan kharaja kaya yen to metu apa maun banyu minal mizabi saking talang maka disimpulkan ba innahu mongko temen setune banyu sing temurun kang lanten dhuwur iku tahirun suci kotngan kelawan pasti ngamalan krana ngamalaken bil asli kan asline wala yuji'u wala yajidan tidak berlaku fihi ing dalam annahu tahirun apa qaula ta'arrudil asli kaul loro pendapat loro yang bertentangan dengan asli wal ghalib lan bertentangan dengan ghalib pada umumnya nanggon usul fikih domakan idza ta'arradal amrani ai idza ta'arradal asli wal ghalibu kudimal anfa wa aslah li ghairi manakala dua perkara bertentangan maka lakukanlah dahulukan yang lebih bermanfaat apalagi manfaat untuk orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu maka temen satune maun sing netes dari tingkat dhuwur iku tahirun suci hukume kot kan pasti amalan kana ngamalaken bil asli saking asine wala yajridan tidak beredar tidak berlaku fihi in dalam painahu tahirun apa kaula ta'arudil asli kaul loro kang ya iku bertentangan dengan asli ta'arud wal ghalibilan bertentangan dengan napa niku wau umume. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu tahirun wal basu an ghura'u dolalatan tarkuwa ala libid ngadihi walaysa yufanil arasiin bakiyat ayanuha qalahu fin nasiratatihi lil aqli fiha mahalun inda kasratihi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baksu membahas nganggo saking al-ma'u banyu sing netes kang dhuwur. Wal Baksu pembahasan nganggo saking al-ma'u karepe banyu sing netes kang dhuwur. Iku ra'au berpendapat sapa ulama dolalatan ing sesat banyu netes kang dhuwur bisa dadi otak-atik kembalikan kepada asline banyu asline suci
sing otak-atik suci apa najis suci najis niku malah nang kene dikuculaken dolalatun ateges kucluk. Apalagi sih umah pada tingkat nanggon pas kamar mandi dhuwur terus ana napa niku banyu netes niku dihukumi suci titik. Aja mbak oke banyu campur uyu lah kuwi jenengane gregam-gregap jenengane. Idza ta'aradal amran iku dimal aslu. Manakala dua perkara bertentangan kembalilah kepada asline. Asline banyu niku suci. Wal baksu te membahas nganggo saking banyu sing netes kang dhuwur iku rau berpendapat sapa ulama dolalatan ing kesasar. Ora perlu dibahas-bahas. Tarkuha uti ninggalaken dolalah iku laluwi utama. Libit ngati karena bid'aing wong ngutak-ngatik maring hukum yang sudah tidak perlu diotak-atik. Artine banyu sing tiba kang dhuwur, omah tingkah dhuwur kang gendeng, dhuwur kang apa? Wis hukum ana suci titik. Ora perlu dibahas-bahas. Kalau membahas itu malah dolalah. Ora ngoten. Dolalah niku artinya percuma dan sesat kesel dewek. Tarku haute ninggalaken dolala iku laluwi utama libit ngati krana bid'aing al-baksu. Libit ngati krana bid'aing al-baksu membahas itu jadi bid'ah. Walaisa yufanil arasiin baqiyat walaisa lan ora ana apa saan situasi lan kondisi. Ora ana iku yufa dimaafkan dalam hukum nganil arasi saking nganil arasi saking pira-pira taing hewan in bagiat lamun tetep apa ayanuha bentuke atau ngaene aras. Kala ngendikaken hu ing laisa yufa sapa Nawawi Imam Nawawi bin Nasiratati dalam nasing kitab Roteng Nawawi lil akli karena den akal fiha ing dan dipikir-pikir fiha ing dalam fiha ing dalam ahyanuha lil akli fiha ku tetep ing dalam ahyanuha majalun utai nggon mlebu ngindak kasrati hari kalane akeh raos keterangan aja membahas banyu sing temurun kang dhuwur wis ora perlu dibahas lagi itu hukumnya suci. Nek wong arep membahas kayak niku malah dolalah. Keporo membahas ketetapan yang sudah ditetapkan dalam hukum ittifaqul ulama itu namanya malah bid'ah. Bon, walaisa yufa anil arasi in baqiyat ayanuha. Mau dimaafkan dalam hukum apabila ngaine najis, bentuknya najis. Isu itu masih bakiat, masih berada, maka tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Mau caprat-cepret nang buritan gara-gara udan tengeriku pirang-pirang tembelek. Ya apa ke cemendila ngomong lagi dadi najis. Sing mau kalimatnya layan sibu man apa keberene layan sibu man sebahu. Nek orang ketiga ireng-ireng apa ini jangan layan sibuk niku dimaafkan dalam hukum. Kalau yang sibuk kepedilan pedilan cemendil mandan banyak yang nemplek nang sarungku niku jenenge ahyanuha baqiat. Manakala bentuknya najis kok masih baqiat, masih kelihatan apa niku cirimnya bentuknya, maka laisa yufa, tidak dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hundikaken hu ing laisa yufa sapa Nawawi binasiratati hiling akli biya ling akli krana dipikir-pikir biya iku tetep ing dalem ahyanuha majalun uta ana nggon mlebu ngindak kasratia ari kalaning akeh aros bi'an amat al najasa bi'an amat kelan yen to umum merajalela apa najasatu najis jami'at tariqi ana ing sakabehing dalan kama bibati sawari kama kaya masalah bibati sawari dalam sebagian biro-biro dalan likasratil marina saking akeh biro-biro kang liwat
bentuke sing liwatke mubid dawa biklan gawa ingon-ingon gawa sapi gawa kebo gawa dituntun wedhus pada ngising nang kono wayuh tamalulan den emperaken apa ayu kala yen den omongaken apa bil afi dimaafkan dalam hukum kama kaya keterangan bakang milih ilaihi maring al afu kama dahaba kaya oleh milih ilaihi maring bil afi sopal malikiyatu mazhab maliki wal qaulu utawi ketetapan yang pasti bi itlaqil afi iku bi itlaqil afi ora nanan kemutlakan bi itlaqil afi ora nanan pemaafan nganha saking al-auras fi masjidin apa saja walaupun cilik nang masjid itu hukum najis karena lil ikhtiyat lianal masjid lil ibadah yahtaju ila taharah makanya maka dimaafkan pemaafan mau di luar masjid menangkono wal qaulu bi itlaqi ngafifiya fil masjidi dan yang masjid lebih detail id amma krono merajalela umum qadin bi yusratihi id amat krono umum apa nika dhuwur aras merajalela bi yusratihi mangkat bi yusrati kelaman gampang ing raos aibil afi tegese dimaafkan ngan saking raos niku jamak mufrad dari aras raosun raosani aras anu saking raos niku tai kama ufia kaya oleh dimaafkan apa ngandami nafil barogisi saking gedeng upamaning lemut wa in amma senajan merata apa damun nafil barogis dame merata atau meratane atau ing kain artine pemaafan dalam hukum biasanya next sidik tapi pemaafan dalam hukum karena yanuha bakiyat wujuding najis kaya keton maka sulit untuk dimaafkan dalam hukum. Nah adapun pemaafan dalam hukum di masjid malah lebih murah. Pemaafan hukum di masjid bukan diperketat tapi malah dipermurah. Di mana masjid akeh tembelake manuk, pating tletek. Wis kowe mlaku pengen nyag otomatis nginjak tembelek terus nggo sembayang. Dimaafkan dalam hukum. Ora kudu mencolot-mencolot. Tapi justru nanti ke tembelek pitik atau tembelek nanggon di luar masjid itu malah diperketat hukumnya. Nang masjid malah dipermurah. Wes ora apa-apa dimaafkan dalam hukum mlebu masjid kan sembayang. Dan itu kesimpulannya bahwa pemaafan hukum itu karena kembaline umumul balwa merajalananing bencana udan karo usrul iktiraj apabila itu contohnya udan wa usrul iktiraj lan angel ngreksa dari hal itu. Manusia tidak bisa menjaga kucing untuk tidak satu rumah dengan manusia. Arepe kucing yang mlebu omah bae, pitik yang mlebu omah bae. Kita tidak bisa menolak, kita tidak bisa nanggulangi atas berhubungannya dalam tempat antara menungsa karo kucing, terus menungsa karo pitik karo basur mengon-ingon. Patokane kang kono. Maka apabila kucing mlebu mantek kecil pegel-gel terus mentas dimaafkan dalam hukum. Pitik mlebu maring teke nang pedangan arep nggo dinding-dinding buka. Asok nanan anapa niku baskom gede malah pitike digoram mlebu celuk ketapa-ketapa blas. Niki dimaafkan dalam hukum alasane li usril ihtiraj angel ngreksa binatang-binatang sing selalu hidup dengan manusia. Niku jenenge apa niku usrul ihtiraj dimaafkan dalam hukum. Ngumumil balwa merajalelaning cecek nang atap kita wis ora bisa kita tanggulangi merajalela. Umumul balwa maka tai cecek dimaafkan dalam hukum apabila ngisingi kopiah kita, ngisingi makanan kita
ngisingi apa yang kita pakai untuk sholat dan sebagainya dimaafkan dalam hukum, tidak harus dicuci. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.